Wontenipun hiburan campur sari, wontenipun Rizky Nada, Sonorejo Bluro, mriki mawon. Nggih. Pripun Mas Toge? Nggih, pripun Pak Slamet nggih dipun lajengaken nggih. Lah niki ingkang nyepeng sawung kadose wonten wingkinge panjenengan, mengko siaga dereng nika. Dereng wonten nggih. Oh, dereng wonten. Nggih. Napa sawungipun tesih dikurungi teng wingking menawi niki? Menawi kersane ayem gitu. Oh, ngoten. Lah semonggo paling lelagon langkung rumiyin mbok menawi saking kadang pemuda ingkang nyepeng sawung sampun siaga ing samangke. Monggo Mas Toge. Nggih dipun lajengaken kalian sarangan campur sari Rizky Nada ingkang pinjil saking lelat dan Sonorejo Bluro. Kula lajengaken wonten Mbak Ayu Titin. Nggih, monggo. Dumateng para Bapak Ibu tamu undangan kanggo wisma putri ingkang dadi nirmatan panjenengan kula atur pinarake atas keco kali mirsani campur sari Rizky Nada. Nggih, menawi wonten pamundutan utawi apa lagon monggo kula atur jasa palungguhan monggo. Pripun Mas niki sampun nonton pamundutan apa dereng? Ketoke dereng wonten Mbak Ayu. Ketoke niki kadang besan saking pundi Mas? Saking Telogong Randu Blatung. Nggih. Wingi aku yo kok kono Mas. Aduh banget tuh. Nanti soyo-soyo. Sing penting andum selamat awake dhewe, sing penting seger kewarasan siji. Menawi bapak-bapak ingkang wonten mriki ngersake tetembangan menapa Bapak? Biasane ayem iki biasane podang kuning. Podang kuning. Nggih. Ngagem bawa napa langsung kemawon Pak De? Langsung, nggih langsung matur sembah. Langsung kemawon nggih. Selake suwi ajeng wangsul nggih. Nggih Mas. Mas jajal ijole jae Mas. Tes. Wah. Jute ya rada penak kok iso. Tes. Ki ya padha ae terah kok Mas. Terah padha ae yo. Kok kahanan ya? Kok kahanan. Enjing wonten kadang besan mangke badhe nderek dana swanten monggo napa badhe request. Nggih, monggo. Saged. Nggih, yen badhe nderek ngaturaken tetembangan kula aturi jengkar saking Palanggan. Nggih. Sios napa mboten? Pripun monggo? Dereng wonten. Nggih, dereng. Dereng wonten diaturi langsung. Nggih, wonten pamundutan wonten podang kuning saking Pade sing paring asma sinten, Pak? Padaman. Oh nggih, matur sembah nuwun. Minangka pamundutanipun saking Padaman nggih menika wonten podang kuning. Nggih sesarengan kalian campur sari Rizky Nada. Tumblak. Nggih. Iya. Nah. Monggo wonten pamundutan saking Padaman wonten podang kuning. Monggo sesarengan kalian Mbak Ayu Titin. Nggih, monggo. Rizky Nada campur sari yo. Audio. Yo. Lo. Oh ahe. Ya. Soalane ngomong wis ora krasa. Keluyuran. Nang goleki sing tak sayang. Mobang. Minder anggonku keleki. Ora krasa. Kekencangan sarawe ngoceh suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng ireng atas sawang katon manise ibu bunga yen lakonnya ning slirane yo Bayu yo ora bakal ati
Mando Mando atiku tansah yen terserah nani sun pikat puluting bendo. yo sarengan Rizky nada nyampur sari wonten Anha Audio Media Tama Production. Iso awane ngomah wis ora krasa. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mider anggonku goleki. Ora krasa Ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyayang. kleyang-kleyang Leyang-leyang menclok ning apa kekencangan tarindik saka kado sarawe ngojek Sarawi ngoceh dheweke ngaleh penclokan. Masuk ya Mas. ela kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku hukume Seret ireng. seret ireng tak sawang katon manise Bunga ibu bunga yen kelakon nyanding seliran ayo Mbak Ayu yo hei ora bakal atiku eh. yen si podang ndutut ati kepranan. ora mando Mando atiku tanasa yen Ketrasranani son pikat puluting bendo. Oh nuwun nggih menika wonten pamundutan saking Bapak Daman. Nggih. Podang kuning sampun katuran matur Sampun sembah ngaturan nuwun Bapak nggih. nggih. Matur Matur sembah sembah nuwun. suwun. Pripun Pak Slamet? Sampun ingkang badhe Nyepeng sawung. nyepeng sawung. Nggih, niku Nggih, sampun sampun siaga niku sampun. Nggih. Sawungipun pun medal niki. Ya kumpul sampun nggih. Oh nggih niku. Heeh. Kula iri ya Mas. Kok iso iri perkarane Sing apa? ning ngisormu agrong kok Mas. Lah pripun? Sing ning ngisormu. Ya terserah awakmu ngene ku. Lu mau bar suntik no kok iso. Alah iya. Nah, bar suntik biasa. Karek amal dan perbuatan ya Nah, Mas. nggih ra ngoten. Lah kula kirangipun pripun? Ha nggih. Iki rasane duka gak penak ngono. Ya, Maksudnya awake sing boten Awake. kepenak. Oh, awake sing mboten kepenak. rodok sayah ngono. Rumah kula nek kula munggah niku dadi kepenak ra Monggo ngoten. jenengan unggahi, Pak. Sampeyan niku malah Hah? pengene kok iso munggah terus. Maksudnya tak unggahi tak kongkon tak jak duet karo aku. Nggih, maksude kula niku munggah panggung. Mas Toge. Nggih pripun Pak Slamet? Jenengan iku pikirane gak usah kemana-mana lho. Marai Nggih. sampeyan wis pengene munggah kok. Lah nggih maksud tak. Ning hawane panas ngoten iki mboten sekeco kok munggah nang mriku Pak kok. Slamet niku kok iso pengene munggah terus wae. Monggo ingkang Nggih. badhe nyepeng sawung monggo Monggo. Mas. Nggih, niki sampun sampun siaga. Nggih, sampun Nggih. semadya monggo. Nggih. Nah. Nah. Nggih, monggo. Bayu sek num-num Ah. sak Ya. Joko Jen Joko kene num-num, nggih. urung metu untune. Entong tak entong entong. Nggih. Ayo. Monggo tayub, Ditayubno, nggih, nggih. tayuben nggih saged. Napa Mas? Tayuben napa? Tembang nggih monggo minggah Mas. Nggih. Ketoke Hah? dangdut. Dangdutnya apa? Apa? Hah? Sabar dek ono. Ah. Bekas moro. Nggih. Nggih, pamundutane apa Mbak Ayu? Kusuma Wijaya. Nggih.
Nggih sarangan kalian nyampur sari Rizky Nada ingkang mijoli saking leladan Sonorejo Pidom Bluro ingkang dipun sepuh panjenenganipun Bapak Dasar nggih ngregegaken swasana bagya mulya ing kalodhangan siang punika wonten dalipun Bapak Sutarman dalah Ibu Kayati. Monggo. Rizky Nada nyampur sari. Joget ya Mas. Lenging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung mangrung sun wangi kelawan bulane dadari ngambarem sasmita sang kumbang wewayang marang sang pucuk sarining lintang-lintang pancerono antariksa amimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya tenan to balik kan ya kandan ya penak to kandan ya. Ayo goyang Mas ya. Sinareng Rizky Nada. Lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manglung sun wangi kalawan wulane dadari ngambar rom sasmita sang kumbang wewayang rajang pucuk sarining Hey, kusumane ngrati mong sawiji kinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerono antariksa amimbuhi ayu sang rina kusuma wijaya. Ayo Mas, goyang tipis-tipis ya. Asik. Boleh banget, enggak apa-apa. Tipis-tipis boleh lagi Mas, tambah sedikit juga boleh. Kenapa malu ya? Enggak apa-apa. Diajak ke sini aja temennya. Lunging mekar lan semi puspita ing taman sari manglung manglung sun wangi kalawan wulane dadari ngambarem sasmita sang kumbang wewayang ngrajang pucuk sarining kembang
matur sembah nuwun. Satu lagi apa? Hah? Tayuban ya. Tayuban. Oh enggak. Yang di atas aja yang meminta. Oke. Mau apa, Mas? Itu lagu apa? Oh, lagu apa? Guntur iku lho lagu apa? Aku gak dang ngono. Itu lagu apa? Ora di 12 Mas. Apa? Aku gak kerja, Mas. Oh iya. Oke, boleh diganti ya? Diganti sama mbaknya Mas Titi. Mbak Riri. Penyanyi. Oke, satu persatu ya Mas ya. Mbak Titi. Terima kasih. Pamundutanipun nggih menika Kusuma Wijaya sampun kelampan nggih menika sampun Mbak Titin. Nggih menika pamundutanipun nggih menika Cah Kerja. Nggih. Moga jarene Caju. Nggih, sesarengan nyampur sari rizki nada wonten pamundutanipun nggih menika Cah Kerja. Nggih. Dumateng para Bapak Ibu tamu undangan kanggo semua putra ingkang dhateng dirahmatan yen badhe ngredangan swasana bagya mulya ing kalodhangan sang punika monggo kula atur jenengan saking Malungban sesarengan kalian nyampur sari rizki nada ingkang mijil saking leladan Sonorejo Blora Mustika ingkang dipun sepuh panjenenganipun Bapak Dasar monggo. Nggih, ini permintaannya ada aku Cah Kerja. Aku Cah Kerja. Oke. Ini Masnya dari mana, Kerja ning Mas? endi, Mas? Nganggur, pengangguran lho. Sukses. Pengangguran tapi aku sukses. Aku tak melu Mas nek sukses Mas. Pengangguran tapi sukses berarti duwe akeh. Lah nggih. Nah nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Pripun? Oh, penataran. Nggih. Ah, semoga sukses. Nggih. Amin. Ah. Ya barang rezeki nada. Aku perantauan, Perantauan. Mas. Kok ngawen rene. Perantau iki. Oke. Nggih, sesarengan kalian Anda Audio Sound System Media Tama Pro direksi ingkang mijil sang leladan Tunjungan Blora Mustika. Pripun? Aja medun sik. Ayo teh Kaki aku tak mendang medun. Santai, santai. Omahe aduk ya Mas ya. Ayo. Ayo. Sesarengan nyampur sari rizki nada. Nggih. Ada aku Cah Kerja. Masnya mau nyanyi, Mas? Nggih, monggo. Nah, ono duete iki lho. Iya. Duet ora duit. Duet. Cuwet iku. Ku jiwit. Piye nek? Wis Kak. Oke. Ora saya isin biasane sini-sini kok. Oke Pak, sabar nggih. Spesialnya bagi yang suka lagu ini ya.
Nggih, dumateng para lenggah kakung wiwah putri kang satuloring budi. Menika sajakipun para kadang pangderek saking Tlaga menika sampun badhe ngersakaken kondur. Nah menika saking panjenenganipun Bapak Sutarman boten saged maringi punapa-napa namung paring donga pamuji mugi-mugi konduripun jengkaripun Bapak Soyono sak panderek tumuju wonten ing tlatah Tlaga menika kanthi kairing donga pamuji mugi-mugi lulus widodo kalis ing rubeda nir ing sambikala tumuju wonten dalemipun piyambak-piyambak. Menika Sri Atmaja penganten kakung dalah putri sampun jengkar ngiras pantes nyuwun pandonga wilujeng saking panderek saking tlatah Tlaga Plosorejo Kecamatan Randu Blatung. Semonggo. Sepisan malih sugeng kondur mugi-mugi panjenengan sedaya saking panderek saking tlatah Tlaga Desa Plosorejo Kecamatan Randu Blatung tansah manggih rahayu kalis ing rubeda nir ing sambikala. Nuwun nggih. Bebasan nunggu mungso rendem anggonku lengenteni kowe wis ana sesasi genep dina iki Mas yen pancen tresnoku iki banget ra ono gunane aku ra kuciwa lan aku ra lara lunga kura tegas citra aku lagi pengen mikir kerja tak celok kowe tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen Kira ono wong wadon liya tresnaku mung siji kowe langit bumi kang dadi saksine yen ning ati ra ono wanita liya. Hati-hati yang pulang, hati-hati di jalan. Semoga selamat sampai rumah dan tanpa ada halangan suatu Sok apapun. mutusi Terima kasih sudah datang di aku sini. Terima kasih ning sudah hadir. andi-andi aku lunga amung golek Rezeki. mau tambah lagi mau nyanyi sendiri sudah. Oke, terima kasih. Dicemek barang niku. Wet, Mas. Nggih. Temek, tak temeki. Ditemek jagone ampun sing Mas niki ne Mas. Berasnya Nyepeng kuning sawo. ini, Mas. Ampun gugup. Nggih. ah, Matur sembah nuwun. Nggih, matur suwun, nggih. Besar saking Telaga Tlaga. Tlaga, nggih. Randu Blatung, mugi-mugi Ah. selamat sampai tujuan. Amin amin ya rabbal alamin.